Bengi-bengi arepe ning pasar ngondang bola iki ceritane. Soale apa bola iki arepe golek roti ning pasar ngondang bola iki. Aku karo bojo karo anakku iki posisine ning dalan bola iki. Ini iki perjalanane bola. Nah iki lanjut wis tekan KPN ngundang bola iki dilut maneh wis tekan nggone bola. Iki aku perjalanan iki ning gondang iki ramene pol bola. Malam Minggu soalnya iki posisine rame dalane iki. Iki arah ning gondang ya iki dalan ning gampangane pusat kecamatanku bola ning kene iki. Dalane ini bakul-bakul ya akeh bola nek malam Minggu ini ki rame bola posisine. Lah iki wis tekan tokone bola ning dekat perempatan gondang iki. Nah iki bojoku lagi milih-milih rotine sing arep digawa sesuk lamaran bola iki. Rencanane iki badheku palek kuwi duwe acara ape misanane bojoku iku lamaran bola posisine iki. Milih-milih roti bojoku kanggo sesuk nggawa kuwi. Kicik bingung milih bola iki bojoku iki. Endi sing pantes sing digawa bola. Nah, ini iki posisine bola. Yo nek wong desa ngene iki bola acarane iki nek arepe duwe acara iki golek-golek ngene iki lho. Bola arek milih pokoke ning kene iki pusate jajan akeh kanggo gawan-gawan. Gampangane apa jenenge iku? Lamaran atau pernikahan ning kene iki bola pusate ning gondang kene iki. Ngono kuwi bola. Nah iki posisiku wis oleh bola bojoku karek bayar iki apine bayar ning kasir bola. Iki nek tokonku ya ning ngene iki bola ning dekat perempatan gondang iki bola. Wis bola iki bayar sik bola ya. Nah iki wis esuk wis ning omahe sing palekku arepe lamaran bola iki anake. Palekku arep lamaran iki. Lah iki wis ngenteni tamune sing lanang bola. Iki lagi do teko sawangane iki ya. Iki tamu mempelai priyane lagi teko bola iki posisine lho. Warga saka manten anyar lah intine ngono. Nah iki wargane iki bola. Ki jajan-jajane padha arep dilebokno bola soalnya kan saka gawan mantene lanang ki ngeweni jajan bola. Ki padha dilebokno ning ngene calon mempelai wanita. Ngono bola ceritane iki. Saiki posisi ngene bola. Nek desaku ngene iki bola. Piye nek desa-desamu piye? Apa ya kaya ngene iki apa piye bola? Yang ini ki
Iki tamu saka pria padha mlebu bola iki di neng omah iki posisine. Wakeh tamune bola iki, keluarga besare calon manten pria iki. Ngene iki bola jejer tirik-tirik pokoknya. Guyub rukun ngene iki bola nek nang desa iki. Calon manten keluargane yo akeh, dadine yo iki bola. Ya udah ya bro, ini video dari saya, vlog acara lamaran nih anaknya Palekku, dan semoganya berjalan dengan lancar, dan jangan lupa bantu supportnya bolo ya dengan channel saya ini.